Peh. Iki mau tak waca-waca aku kok ora dong itu. Alah. Tibake walik iki mau. Oh alah, julayak. Pentingnya pengawasan penggunaan gadget pada anak. Jadi yo penting iki. Jadi bocah-bocah iki ben ora kaken dolanan HP kudu diawasi, ya. Ibu-ibu menjuarai kejuaraan panjat pinang tingkat internasional. Lagi Pak yo luar biasa men iki. Ibu-ibu menjuarai panjat pinang. Iki pake bendina iki tumpaki ketok iki. Iki anak kisah nyata. Wah lagi. Seorang suami terluka parah karena dianiaya oleh istri. Beyo. Ngene iki lek suami opo ini? Kudune suami lah ya seorang pemimpin dalam rumah tangga. Kudune lah ya iso membimbing istrinya itu. Kayak aku iki lho. Bisa membimbing istrine menjadi solehah. Wah, iki enak roti, tapi kok ora enak kopine iki. Jane piye to Mamah Umi iki mau? Ming. Kopine iki lho, Ming, cepet. Jane nyapa lah ambene undang-undang iki. Piye, Bi? Piye? Lagi nek kisah nyata berikutnya ini. Seorang istri mati menganga gara-gara terlalu sering memarahi suaminya. Lah iki lak kok kaya ceritane bojoku. Kisah nyata iki lho, jan kaya Piye, Bi? Sampe nyuwun apa? anu Mi, tolong toh Abi dibuatkan kopi. Nggih, kedap ya, Bi. Ya. Awas wae ditenono. Titenono kuwi kok iso nyedak-nyedakne wong wedok kaya ngono. Enek wong wedok sing masakne sapa ngene kopi barang ngene iki sapa? Jajal. Ngono kuwi terus piye njajal ngono kuwi. Awas wae mesti gaber-gaber wae. Ben kapok, ben kasinen, ben muntrat-muntrat lambene kok. Ben lambene kapok, ben duweh-duweh. Oh iya lali rong tak udek. Piu ben kapok. Ibi. Mami. Matur suwun lho Mi ya. Nggih, Bi. Tak minum ya Mi ya. Nggih, monggo, Bi. Ayo. Nyapa, Bi? Nyapa? Ya ngono kuwi lho. Bojo sik ayu koyo ngene kok nyedak-nyedakne gak dawa umure jajale ngono terus piye karepmu? Piye? Apa wis ra doyan apa piye? Wong koyo ngene kanyes-kanyese kok sik jare disedakne mati barang ngono kuwi lho piye pengen golek sing piye, Bi? Piye? Bi. Majalah Apa wis ra doyan karo kopiku apa piye? ora. Kapok apa ora? Kapok. Asin apa ora? Pengen tambah asinnya apa ora? Ora. Ditenono sampe tak rungokne kok muni kaya ngono neh. Ya wis. Yo. Ngono lho. Kalau dipajak-pajak ning karo iki jane yo tenang. Ora tak ijol tak tombok ning pisan. Malah. Do ngopi, asin kaya ra umum. Tak delok dus ya. Bang, kaya dus. Kemang iki lho. Wah, jane iki yo ijo-ijo lho. Ngene kok yo ora enak sing gelem ngepek. Ait. Aku gumun ya. Warung sampeyan iki lho yo urung buka. Jane niat buka apa ora? Mbok iki mau wis masak burung ya. Wong wis mentar-mentar ngene kok.
Yo ora apa-apa ning omah. Oh alah, berasku yontak. Sik. Ora karo yontak. Jenenge wong lanang lho. Mung isine mek numpak tok. Tapi lek kon kerja, jan ora gelem. Lek numpak semangat ae. Tapi sembarang-barang koyo ngene iki lho. Nyaponeh yen kowe iki. Jadi diutek ora to? Gremeng susine kaya diesel lah. Jane iki nyapa to, Mbok? Cek isuk wis gremeng bengak-bengok dhewe, ora enak kancane. Nyapo, cerita Mbok, nyapo. Wes, ora satu kan nyapo, Pak. Asa ngomong ae. Kowe iki lho ora ngerti utangku ning dinti oke. Sopo sing gelem bayari? Pangga aku to. Kowe iki lho nyambut gawe ya ora gelem. Golek duit ya ora gelem. Isone utang alur kidul. Wes. Semangat. Ngene iki aku Emang golek duit ora timbang tau gelem. remuk, timbang acu. Oh, apa nyati kowe? Oh, Kalih. sama yuk, Pak. Rasa kok kowe. Oh alah. Ngengok wedhus ya wis mbangane ning omah. Bojo mureng ra nek wis-wise. Lah iya to. Wes ngengok wedhus karo santai-santai lak ya wis. Lah kae si Cuplis ning njaba ketoke si Cuplis. Cuplis. Kangen ora kowe karo Pak Kaji? Oh, kangen ora karo Mbak Kaji? Ya kene, metu kene. Suwi ra ngobrol awake dhewe iki. Ya ora? Alah. Kenalen iki sapa iki mangko ya angel. Ayo metu kene. Kene, ayo. Kene. Kene lho. Awake dhewe lak ya suwi ora omong-omongan. Awakmu butuh apa? Aku yo butuh cerita ning awakmu iki mau. Ngrasakne umi ya mau lho. Kon gak nek kopi malah dicampuri uyah barang jan ora genah. Piye kabarmu piye? Lah yo sehat-sehat ae to. Besok tahun ngarep kowe tak elokne kontes. Mesti juara. Ya ora? Kangen tenan ketoke kowe. Oh alah jatuh. Ayo aduh. Cak aja nakal-nakal Rambaya ya. Kowe luwe apa piye? Wah. Kayak kaji kayak. Kayak kaji kayak cocok kayak. Kena ditanggi butuh kayak kok. Assalamualaikum Mbak Haji. Waalaikumsalam. Made to. Permisi. Ondi ki mau. Omah Pak Haji aku. Oh alah, arep nyandi. Rencana aku ki emang ngarepe rene lho, Ji. Wong wedok nang omah ki lho wis bengak-bengok ae, Ji. Lah piye? Kopi yo entek, bubuk yo entek, beras yo entek lho, Ji. Wes to Made, ora usah curhat. Masalah wong wedok, bojoku kan lho ya ngroweng ae bendina. Kowe iki lho sambat ning kene perkara beras entek. Emang aku tuku sembako apa piye? Yo gak ngono, Ji. Yo sing ngene iki sing sugih yo mek awakmu tok lho desa iki. Ora enek liyane awakmu sing sugih ning kene, Ji. Wah, lak kuwi ya jelas Made. Ji, Nggih, mbok aku dikai gawean to, Ji. gawean apa neh? Bumbu nyapo ngono lho, Ji. Timbangnya aku mulai ranggo koyo, Ji. Anu kan wedhusku akeh to. Oh. Piro dudune, Ji? 35. Kat biyen iki jenenge wedhus iki 35 to, Ji.
Pancen 35 Mak De, tapi kuwi lak nomor togel. Tapi wedhusku iki kabeh ya trae 35. Oh, ngono to, Ji. Yo. Oh, yo maklum, aku yo ora tau ditogel. Lah saiki aku mbok kon nyapu, Ji. Wis, kaya nek arit karo Kamplira. Yo, Ngarito saiki Mosok somben, ya saiki to. ya terus sing diretne apa, Ji kok? Pokoke sing ijo-ijo. Wis panganane kuwi tok. Yo. Oh. Ya wis, tak rekne saiki ya. Yo, engko tak kei engko. Tak kei. Kayak ngene. Iya, iya. Oh, iya, no. Wis toh, gampang. Yo, Ji. Lah saiki ya. Yo, wis ndang Wis. budal kono. Assalamualaikum. Salam. Terus mbak. Wong etok sing sugih. Pedes siji arek keluwan mbak. Jiji. Nah, iki lho. Menengo tarit nih. Tak golekne panganan sing enak. Aja koyo bos kaji kae. Wong pelit. Engko lek ngopahi ya urung karuan. Oh, bonan sak menambane ini sopo ya? Masuk ya mun dikaji. Lah iki lho yo ijo-ijo koyo ngene. Ngene ora yo seneng ta wedhuse. Kene Mas. Saya yang masuk dikaji kan. Oh, kene. Wedhuse. Mbak iya. Met ya, Mbak. Ini ngarit. Lumayan nih, ijo-ijonan. Seneng iku. Yo. Rata ngarit yo ngene iki sak-isone. Ini kok yo mulai oke ya. Lagi pakan sedino. Sedang mulai dipakai nih, kasih seneng dan bayaran. Kayak ijo-ijonan juga. Lah kalau ijo-ijonan malah ketok seger, malah ketok seneng tuh sih. Yes. Gas. Coba. Boleh. Duit. Boleh. Duit. Beras. Jing. Halo. Pedosmu tak gawane pakan sing enak-enak lho. Jujur. Hei. Aji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aji. Mak De. Gawane pakan lho. Wis mau ngarite. Kilo Ji. Sesuai requestmu Ji. Oh, Menune piye? sing hijau-hijau. Wah, Ye. berarti kowe ya pinter ngarit, Mak De. Aku asline iki pinter Ji. Oh. Cuma wong-wong sing gak ngerti. Makanya aku yo butuh nang awakmu mergo aku pinter. Wis saiki Walah, jangan khawatir. Wah, iki duit kabeh tuh Ji. Ayo duit kabeh. Anggit tamu apa duit dolanan ngene iki. Wah, duit kondi Ji sak menake Ji. Iki usahaku akeh, mangkane duitku yo akeh. Duitmu kabeh Ji. Lah iya, Ih, iya anggit tamu.
Ndi, Ji? Niki njawab piro we? Ya pantes sih piro, wong ini nyambut gawe iki ya rekoso. Wong golek pakan ini minta pilihne sing api-api, sing VIP ibaratnya ngono. Jane ngaritmu rada akeh no olehmu akeh. Oke, Ji. Cuma kita enet ki mang. Ya wis lah. Ya iya toh. Duitku lho abang kabeh rantau entek. Dikeki piro ngene iki. Siki sak lembar pantes kanggo Mak Dibono. Ya wis Mak Dik, iki cukup toh. Makasih Ji ya. Yo, Iya, Jan. Takoni awakmu ning kene iki sing paling sugih dhewe ning desa iki. Opai ora gemen-gemen. toh. Melu aku iki wis hasil. Desa Ji ya. Yo, Wes, aku tak pamit sih Ji. oh, Tak dituku beras. ya wis kono, Tak yang dituku mulai. bang gula. Ya wis, Ini yang ngomah ki ben gak bunga-bunga lagi. oh wis. Makasih Ji ya. Ya wis, ya mulai. Assalamualaikum Ji. Yo, waalaikumsalam. Ya iya toh. Emang Mak Dibono emang ngarete bener apa ora? Ajal tak deloki sik. Bayu. Ya kok godhong telo ngene iki piye maksude iki? Warpe ngracuni wedhusku gek telo pademir e. Wah, ancene koplo iki. Batuk nono rugi aku mbayari 100.000. Tak beres e. Wes, ini kok dikene mbok iki 50. Aduh, ya 50. Ih, seneng iki. Ae. Kowe iki ngaret sumberetne godhong telo tok ngracuni wedhusku apa piye kowe iki? Jarine emang ijo-ijonan to Ji. Maksude ijo-ijolane sing suket ora kok godhong telo pademir. Terus apa dikete lo? Mendem ngawur ae. Alah, yo Wes. wedhusmu kek mati sitok ae ora apa-apa to Ji. Ora iso. Wis, Wong kok koyo ngono. gak iso. Wis iki cukup iki. Apa ki Ji? Yo kuwi opae. Sing pantes yo kuwi. Wah, nule ilang sitok lho Ji. Wis Ji. ora ngurus aku. Wis kuwi ae. Ji. Wis kuwi. Abuh Ji. Wah, kok koyo ngono terus piye to? Mungkin ngoyo-ngoyo ngaret lho kok dikeki ngene tok iki. Serabu apa wes? Tapi yo oke, garap ya gaji. Gaji geblok ya. Ayo to. Adibone jan ruwet. Ngono ngarit ora bener jaluk bayaran akeh. 10.000 wae pantes kae. Wes. Ruwet. Bawane isis ini iki nggih ngletak ae. Timbangane ngelu mikirne bojoku Mak Dibono sisan ruwet. Ngletak ae. Oh alah. Syukur. Nok lho Ji, tak tambahi pisan. Ji. Ji. Wong